Terus nyedak mawon. Kados makaten menika, puluhan wit klengkeng ingkang dipuntanem déning Priya Sujono dhateng pekawisanipun ing Padukuhan Banyu Urip, Désa Margo Agung, Kecamatan Seyegan, Kabupaten Sleman. Miturut Priya ingkang ugi satunggaling perangkat Désa Margo Agung, puluhan wit klengkeng ingkang dipuntanem dhateng pekawisanipun sedaya jinis klengkeng New Crystal. Anggenipun nanem uwit klengkeng watawis 3 taun kapengker lan sakmangke sedaya sampun mawoh. Kejawi daging wohipun kandel, isinipun ugi alit, dene raosipun manis. Asil panen racak 60 kilo saking saben uwit. Regi panyadinipun Rp17.000 saben kilonipun. Pepalang ingkang dipun adepi inggih menika kathahipun lawa ingkang mangsa uwoh klengkeng. Dene cara kangge ngawekani inggih menika kanthi masang obat-obatan ingkang gandanipun boten dipun remeni dening lawa. Awit bebaten ingkang dipun tampi inggih kapitang lumayan, pramila Priya Sujono badhe ngrembakakaken budidaya taneman klengkeng menika dhateng papan ingkang langkung wiyar malih. Jenis sanes. Keunggulanipun menika dagingipun kandel sanget, lajeng rasanipun ugi manis utawi legi. Lajeng kentosipun menika alit sanget menika. Badhe pun kembangaken, Pak. Nggih, insyaallah mangke badhe kula kembangaken menika syukur-syukur mangke tangga-tangga wonten mriki menika ugi saged lajeng remen nanem klengkeng menika. Nah, tujuan ke depan menika syukur mbinjang saged dados tanaman agrowisata. Ketua Gabungan Kelompok Tani Gapuktan Agung Mandiri Désa Margo Agung Suharyono nilaaken iram dhateng taneman klengkeng gadhanipun Priya Sujono menika. Awit saking menika, Suharyono sesarengan kalian Priya Sujono badhe njurung para petani ing Margo Agung kangge nanem taneman klengkeng kanthi pangajap ing tembenipun Désa Margo Agung dados teleng agrowisata taneman klengkeng. Monggo mangke sedaya petani-petani ingkang kagungan lahan, saya menika pekarangan, saya menika sawah ingkang saged dipun kembangaken supados mangke dipun tanemi tanaman klengkeng. Nah, yen saged malah Margo Agung dipun pola saged kangge agrowisata buah klengkeng. Amargi menika kanyata buahipun sae, raosipun nggih manis, raosipun enak, lajeng Subardi, Jogja TV.